Kok kaya apa yang anu mercon to, Som? Lah, jus gadis kok tos-kotos nganti Bledas. Canggunang kok ayune ngene ya. Canggunang kok ireng-ireng ya, Cin. Putih ngene kok iso ireng iku. Maksudnya gombale ireng-ireng nang ketok ya Allah ya Allah. Cantik banget. Wasu. Wayu.
Wes iku sak ndure ayu kok iso. Kanggo seragam anyar ketoke kok kudu endel ae ngono ya. Barang hawane seragam anyar ya ngene iki lho. Aja lali nanti momennya diabadikan. Oh iya dong. Nggo kenang-kenangan Mas. Ketoke tukang sate ngom kok do ilang iki ning ndi lho. Alah kelarisan ya ngono ku nganti bose dhewe. Iya. Lho ndek sore ketoke bergutuk kok ora. Nggih, kula nuwun, kula nuwun. Mangga, mangga, mangga. Watak jerone lentos ketoke ora keduman pentol kok iso. Pentole ketoke mandek nang kene tok. Iya, aku gak uman pentol, gak uman jajan kalau jengkeng, gak uman kabeh. Aku panggokku pas pertelan kono diliwati aku. Jajan apa? Jajan sing kayak kalau jengkeng ngono ku lho. Dadi sadurunge gawe ndek iki Pak Bondan iki mesti ngekon wong nyuluh kala jengking ah. Dudu kewane rom jajan empuk. Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Konjuk dumateng sedaya tamu undangan nggih ingkang tansah ngrenggani lan tenggani dalu menika matur sembah nuwun nggih. Nggih. Ambek nglupuk dados tunggal wonten ngajeng sedaya to Bapak Ibu Kang Mas Bayu kersane ben bek ngono lho nggih. Nggih, niki Ben gak kaya apa ya? Pondokan. Uluran jagung sing ora kebanyon. Arang, Ana sing nang arang. kene, ana sing mruwul nang kene, ana sing nang kono. Klosone ya kosong. Nggih, wonten sembah nuwun nggih Pak Bondan, Pak Sukardi. Nggih, Pak Syukardi. Sampun nimbali kula sak kanca. Mugi-mugi anggenipun panjenengan mantu ingkang putra niki angsal keberkahan nggih. Amin. Rezekine mugi-mugi Pak Kardi sak keluarga pinaringan lancar. Amin. Rezekine muga-muga lumintu pinaringan kesehatan, Amin. panjang umur. Amin. Juga buat temanten ya ngono kae dungane koyo ndek awan plek-plek. Siji wae. Siji wae kanggo selawase. Siji wae kanggo selawase ya siji wae aja nganti pegatan. Oh iya aja nganti ya. Berbahagialah ya. Mbak siapa? Mbak Hilma. Mbak Himah. Mbak Imah juga Mas Bondan. Ya, diaturi teman-teman sing kepenak kanggo hiburan malam hari ini karena saudara-saudaramu yang hadir Banyak sekali. didom lah Dek karena kita hiburan iki mang erek-erek ya. Iya, akeh. Yang saking Pati, WML Gabus, WML Wino, terus saking Pucak Wangi, terus saking Gonggong Mas Agus, Rembang, Growong, Pak Rajis, Bas, Pak Joko. Nggih, Nggih rawuh Mbak. Rawo nanging gak mirsani nang mburi kono ya. Nggih jagongan. Ada apa itu? Mas Erik, tembang Erik. kangen, Simbek kangen. Deno. Adeno terus hurik-hurik lho iki lho. Mangga, mangga, mangga. Urung urung iki lho. Mbah aku lanang ndek awan ndi ya? Mbah sapa ya, Sa? Seneng ngarep Mbah Agus, Mbah Oh Man, iya. Mbah sapa ndek awan niku lho, Cin. Ditunggu ya requestnya dari Mbak Manten juga Mas Nganten. Iya. Mbak Meno saking Pak Bondan, Bu Bondan, ndek sore upik. Ulah rame. Ya, monggo diaturi wonten tembange. Apa ya? Manut Langsung ya. ngaturan request apa piye? Cek Check son in? son. Check in? Cek son kok cek in iki lho aku wis gak perlu cek in saiki Rom. Aku mulai-mulaan iso. Wonten Sumanding spesial Oke. buat semuanya. Karena biaya sayang ya, Mbak Nganten juga Mas Nganten sudah menjadi pasangan. Berarti Kiki Sumandingnya iki bendino ya. Bendino selawase iki sumanding terus. Ayo monggo diaturi kanggo pemanasan bareng RHS Shooting juga WM Lighting. WM Lighting. Masih monggo. Yuk. Iki mang dak takon ngeleh, agene gak dileh-leh. Sing ndi? Kontainer iki lho. Orang halangi musik kok. Ora ana sing genjang kok Sam. Musik mangalok nang dhuwur kontainer ngono penak mesti yo. Jebrol Udin. Monggo. Tak tok kae kowe Din. Teni kowe sesuk. Yo. Yo cangkokane dibuka kandhane kok. Son sampean mau cangkok. Ora semi ya wis dibuka. Hayya. Tiffan Adi.
sen bulan kekencar ing rati urip jagat bareng lawan si reki tabungan renggo rasa nyanding sliramu kenyo manis sesut yaku
Ya kakek muter-muter nggak bileng. Ada apa Menyo? Temannya Miko mau nyanyi kesunyatan sekarang atau besok aja? Ya hari ini dong. Hari ini. Hari ini. Temannya Miko yang mana Ti? Yang itu loh. Yang cowok apa cewek sayang? Cowok. Cowok. Ya nek cowok dia panen dok. Gara aku nek iki. Ya Allah parfumku kok Rina wangi luar biasa. Aku nganti Iya, apa ijo ulang-ulang iki rasane ya Allah. Mas Joko ungkapan hati. Ungkapan hati. Terus sing nganu mau deh apa wae antriane deh. Antriane ana denak tembang kangen. Oh, iku sesok jambu juga baru teko kanca-kanca jambu. Iya baru teko kondia iku Apa tek iku kah? tek. Iku lho kah? Iki lho, gendon ya, gendon official karo kah. Iya. Iki lho. Tampani nduk. Iku mang berarti le masang TV mok, Dek. Walah. Menteri kelistrikan caheku jebulane layak kok untuk duit terus. Terlalu lama. Iku Dek. Terlalu mahal. Oh iya. Sing piye leh lagu terlalu lama kok. Kowe mang ketoke njaluk nganu Dek, nek kok mau genti leh kah. Kok iso? Iso oke? Ya, tak bahas apa nih? Benda kok biru-biru Lagune metune genti ya. tahun tetep aja kae to, Pak. Lagu iku pokoknya nek duwe kenangan wis ra iso luput kok apa Oh, wae. iya, Nduk. iya, iya. Kayak aku tunggalin ndek wan pas nyanyi aku lho nyatanya minggir deh. Aku mau aku. Gini kok kok minggir. Wis pokoknya aku nek lagu iku atiku Pro rada layar piye mau. ngono, Iya. Ya Allah Gusti, ngono kok tangisan to, Rom. Aja ngene bro, aku habane kudu nggak puisi nek kowe ngene iki terus kok, Bro. Iya, Bro, kene bagi tunggoni orang tidak dikenal kok. Ya wes, monggo katuran tembange kangen nggih. Nggih. Saking Mas Erik Pondowan. Han. Ya. Monggo Mas, langsung dikoplo mawon. Ya, kita sekalian deh. Iki kok kowe nyanyi terlalu lama, ya. Cus, monggo. Hey ha, hey ha, hey ha, hey ha. Dan krimis ra
Pose sithik ya ora Oh masalah. iya iya ya, seperti ana sing nyekrek ngono. Mau dicekel bakso dhewe. Oh iya. Ketok nek butuh tukang syuting aku lah gelem kok, Bos. Yo yo. Aku lah isa aku lene nyekel barang-barang sing diangkat ngono kuwi gak isa. Masak ta, Rom? Bisa aku. Neng dia anak buahme. Bah, Bocah aku anak. gak ono sing motokno wong gombalku anyar terus piye iki terus piye. Iku ilham iku. Dek wis mendelik ngono kok iso. Iya, kok malah ndelik. Pak. Pak Des. Pripun Pak Ari mlakuku hari kemenyek lho, ta mongko aku mlakuku saben dina ya kaya ngene lho, Ntok. Ya aku ya bener Pak kemenyek, Rom. Piye to ki jane wong mlakune wong wedok ora ya umume kaya ngene to, Pak? Ngaduh kok kabeh aku malah ndegak. Merang-rang to, Pak. Dino, niki dari mami siapa nggih? Cantik sekali. Ya Allah, mami mintanya ada Dino dong. Oh iya, Mami. Aduh Dino gandolane. Dudu iku, Rom. Dudune kok kleru terus rumah. Kowe iku nek omong kleru terus mulane ra digagas wong pirang-pirang Apa saiki. gara-gara aku kurang turu ya, Dek? Kurang apa? Kurang turu. Tenan kok, Dek, aku ndek awal lo wis mergawe kanggo kowe-kowe. Kowe ning ndi wae mergawe ya tak terno lho ndek esuk lho ya. Makasih. Tapi kebetulan kayak ya melok main malah mbok cat-catno nyowo aku ning bun-bunan iku lho. Iki kurang turu tenan iki Ya, ceritanya. bar iki turu nggih. Lagune Denok nggih. Iya. Mas Hari diomongi aja nggak iringan ngono kuwi go Mas Hari, Mas Hari. Udah ngasih dik. Aku nenggek puisi lho. Sithik ae, sithik. Apa judulnya rambut? Rambut. Moh wae. Ayo. Yesila, iki kurangan dek sore iki. Yesila Mas Sandra Simbe Bermani sama Mami. Cantikku ya Mbak Blonde. Iki terakhir kamu ikut pentas ya, besok sudah sekolah lagi. Persiapan ujian nasional kutune belajar giat rino wengi. TKA dulu lah. Iya ya iku pokoknya aku ndek ora tau mangan bangku sekolah kok doi lah. Yuk, monggo. Cus. Saiki kowe go. Asik.
kok ditumpuki Bu kursine, Bu? Wonten apa, Bu? Wonten apa? Ya Allah, Bu Parti kayak ngono ya Allah ya. Iki terus piye? Aku mau lho ape munggah panggung pas tak tak adik. Kepapakan Pak iku lho Pak Kardi. Pak Kardi. Pak Kardi ya. Ayo Aram. Terus Tata. Pak Kardi gawe dhuwit sak bobok semene Cin. Mbok HP nang direti ngono mang tak tututi ya. Iya jane mah mbok begal duwite ya. Mas, kutong klaene gak metu, Mas. Ya. Awake Aram nyetro mangger dungu musik iku. Iki ta ora bes. Kemaki ya bareng iso jaibong kaya ngono ya. Iya. Bocah kok suwombonge ngono kemaki tenan. Udin. Sapa iki mau? Facebook. Facebook. Udin ngono ku seneng dak telata. Ngono ku kendang mbok dicekel sik. Wong ya iso ya main bareng Desa ya oleh jaibong poe nek ora karo-karuan. Lah ya terus tak tuwak terus. Walah iya, ning kene kok emoh nyapa Ora to. gelem ora gelem menawa ambekane ngos-ngosan. Ayo Ram. Malah metu ulo iku. Sampun nggih wonten Dena, spesial yang punya Dena ya buat Mami Mas Agus. sekali. Mas Mas Agus Agus. Kinarya Tomba. Ya Allah, apa Mas? Napa? Kembali pulang nggih. Lagunya piye itu ya? Wajahmu iku ya? Iya wajahmu. Ya, urutannya. Urudane. Lali. Kasunyatan ada. Ya, kasunyatan di program nggih. Konco-konco yang baru teko ya selamat malam loh ya. Iya yang baru teko silahkan Nungguri merapat. rame iku Mas ke. Mungkin pemuda gendeng juga. Monggo lho Bu Parti. Ya. Alah wis kok meneng ae kowe iki nang pojokan ae kok iso. Yo.
Makasih, suaranya bagus sekali, halus. Ya dilanjut ya. Lagu urutannya opo kowe sing nampan-nampan. Ada ungkapan hati, Ungkapan terus hati. terlalu lama, selingkuh, kembali pulang. Kembali pulang bareng. Oke. Mas Ari. Iki ungkapan hati ini vokal cowok ya. Edi ya. Iya Mas Jok. Ya. Oke. Ya. Monggo Mas Edi bernyanyilah sesuka hatimu Mas Edi. Ayo, ada ungkapan hati. Wek irol ngono lho Mas. Hatinya sedih deh. Dek gue sedih terus ya. Iya, gue Mas ya. Ku coba, gue Mas ya. Yo. Rani. Loh, ayo bro. Trejoni iki randang gage kok iso. Johnny. Hanyalah pintaku. Janganlah kau dustai. Mas Wiwi, aku kangen kamu. Kenapa nggak pernah nonton? Tak sudi ku Adine di VC. melihat Aku malu deh. pengkhianatanmu. Hanyalah pintaku, sayangilah selalu. Jangan kau sakiti dia karena diriku.
Tak mungkin aku ungkapkan apa yang ku alami. Hancurnya hati ini karena perpisahan. Wis ta urung leh terus suwe lah. Wes. Wis, ralok sak rep dhewe leh tro. Ingkang saking Kunir Sulang. Ku coba untuk melupakan
Sudah Urung, ya? urung. Sudah atau Urung. Sudah? Zoom, Oke. wes. Yo. Iku hasilnya. Ya, iku kok gedekno ya. Terus? Gedekno ping telu ngono lho, ben kewedi. Kok nang jero mamare nang omah saiki curute akeh. Gawedin curut. Iya. Allahu Akbar ya Allah. Titeni kowe il-il. Yuk, sudah ya. Ada ungkapan hati yuk. Menyingkat waktu. Ya. Terlalu lama. Terlalu lama. Mas Ari, masih ingatkah engkau Mas Ari? Nek ingat apa ya? Teo coba Mas. Nek ingat tau. Ingatkah engkau Mas Ari? Meneng kok ada ae, suaranya? Mas. Mas, teh meneng ae, Mas. Ingatkah engkau Mas Ari? Wah, lupa iki. Nek ora penyetit ngono lho, Mas. Lali ya? Lali. Oh, gak roh lagune Har. Oh. Gak roh lagune Don. Ganti. ae. Oh, nunggu udah konfirmasi sik karo sembru ya aku Lagune ya. ganti ae rasa angel-angel we. Ayo, lagune apa? Gak lah ya. Yuk. Tali kutang. Tali kotang, yuk Mas, tali kotang Mas, remix jare. Remik. Yuk, monggo ojajing owe dimulai yuk. Ket mau ketoke kok urung enek ya cuy. Urung enek. Mbok menawi ojajing owe kok Buparti maju. Iya dong. Turahannya sing pirang-pirang gebek malah ije to. Jeh. Oke baik, yuk monggo ada tali kutang. Rupane biru kana sing duwe. Ya aku nemu. Oke. Oke, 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 oke. Oke. Oke, oke. Sir. Puase. Hey, ha, hey, ha.
ya bun, yuk. Nah. Hey. RAS syuting, nggak RAS, boten nopo-nopo, kayak tanggapan, Ha. nggak yes. Oh, iya, beluwek. Aja bingung aja deh. Nduk nang Wahyu Manggone nggo kaos rupane iku Nduk. Amok Nduk aja sangoni kok Nduk. Ora rasah disangoni. Ya sampun nggih ada tali kotang yang dari Jambu. Iki mah wong pira tok iku mah wong telu tok iku mah. Rakur piye saiki tek wong sithik tok. Ya wes yo, ada dua tembang. Selingkuh kembali pulang. Oke, selingkuh dulu Mas Hari, ojo jing owe yes, besok Pak Bas. Pak Bas nek nembe ketok le Pak. Ndek iki wis main pirang-pirang dino kok ratile anak Sibuk, Pak. Sibuk iki mesti ya. Badan, sibuk badannya mau pirang-pirang desa kok, Ro. Badan ini tekan pulau ndi Pak kok iso ora barbar ya. Sak kecamatan di badani ya Allah. Yo monggo Jus. Ada selingkuh ya? Wiwit biyen yuk Mas Jus. Ayo saya nyanyi dong. Ora tau krungu suara mak kok ya dong. Pak Bas wis kangen iki. Wis kangen Ketara lagu asik kae. Ra kuat yo jalan nonton dong. Takon gowo kanu lho. Tojo to. Sampe diundang nang kali. Kali Rembang kono kita bilang. Larung mek baju. Larung mek baju. Mas aku wis mati.
sih, enggak saking kunder ugi nggih. Nggih. Ayo wenehi wektu sedelo, Dik, ayo do mengabadikan momen yang sangat langka iki. Iya. Heeh, wong iki mang ya piye ya? Piye? Ya pokoknya piye ngono aku tak foto sik sak lagu bonus ya Mas. Nggih. Kalih Ranti Gusti Putri nggih. Ah. Heeh, amit nggih nyuwun sewu Bapak Ibu nggih. Niki mun dadi adate Bu. Nek seragame enggal biasanya foto bersama. Upama sampe nyerah kanggo karek ngedel ngono posting fotone ngono ta maksudnya. Ayo. Nah, cinta Ramadan, cinta Ramadan. Sampun? Sampun? Tegak kerasa ya? Cinta Ramadan dak love, ah. Love, aku mau love ngene. Cinta Ramadan sih. Pak karek sak tembang kok Pak bar iki lakon. Pak sing bengok-bengok nanggap mboten. Bu. Ya monggo kembali pulang. Bonus. Niki derek pamit nggih Pak Bondan saha Ibu Parti. Matur sembah nuwun mugi-mugi anggenipun kula sak kanca Cas Liber damel rena penggali panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten yen wonten klentune nggih. Ya Nggih. monggo. Bonus. Nimbal, nimbal kowe ah.
Rapi nduk, monggo monggo monggo. Monggo Dara Putri. Nek mboten wonten palenggan lesehan mawon mboten napa-napa, kersane gambiak kali abdine ngoten lho Ndara.